Halo guys, ki sing posisi ning dhuwur guys iki. Wah, jagung nih menyala ya guys. Lah kowe jere melok dolanan. Apa main game? Game. Kae salake dene ngisor. Mas Ari barang dene ngisor. Salake jika abuk neh guys, iki abuke kurang. Soale jatahe diimbui. Muga-muga sore iso diparingi udan gerimis. Mas. Iki paksu nderek guys, soalnya iki enek sing ora menyang salah siji dadine paksu kon melu. Biasanya ya seruwi ra tau melok guys. Iki mang wong 11 guys iki. Iciran 18 kilo. Iki Mas Hendrik, iki paksu wong loro guys. Iki ning puncak gunung guys iki. Paling ning posisi sing dhuwur dhewe. Angene sembritit guys. Ya wis ngene iki tak lanjutin nek soalnya yo bisa ombong kok ndak kesoren. Halo guys, iki istirahat guys. Terus semprat kowe. Bikin iki lho. Ambal pindho ping 3 kene iki. Kono pindho. Betul pindho darane ora mati. Leren guys, leren. Panas, bar munggah kon dhuwur. Beranjur ini. Leren. Ora kan dhuwur. Ora kuat. Kak tidurno kono ae diutik kono. Kok musuhi, nek musuhi nggo motor ya ora apa-apa malah gila. Lah nek dipanggule ya pegel lho, limpek kok sisik. Lah iki mang sak mendhuwur ana-ana panggule satu lho. Atase kok urung enek sing mateng iki. Enek sing tuwek ora Mas? Wah. Pengaruh. Tibam. Aku balik aja mah gak mantap. Aku nganu Mbah, malah kudu ngombe ngono. Nek banyu es. Aku ngombe banyu biasa nih guys, disentor es ora kuat. Nek Michael wah anu nek Nek rokok kene ae sing Banyu deh ini sini. Dicetok tengah. Kok cukup lah kok ngalor. Ayo kok ngisor kene ya, Mbak. Kok kene lah kono lho. sak kene nek opo kene karek. Enggak tahu dele rono timbang lenggak lo manjur. Iya kok kene lah. Kok kene lah. Sing abuk ning kene rasa usungi bar kok ngisor ngono wong. Iya. Arek iki rek. Lah kuwi. Entek, Mbah. Botol siji tok. Dadi kok botol siji tok. Ya enggak bisa kok kak. Taksik. Nek sing marang rano aduh rene awang-awangan. Beda Mbah. Urung bar. Tak saluah. Ayo kok ngisor kene lho. Iya, terus. Lar sik ben aja garing kon
petak gorono lho tak. Lah iya nek rada anu rada keset. Tak luar. Ora sukono lho. Ben gak selesai nemen. Ben tak. Ben rada keset. Ora kono. Masane ape digulor kono, aduh kono lho. Masane digo ngene wah komo. Ora ora. Anane kok. Wale, Mbah. Kowe gak mbok ngeler lor. Iya, tak kondel kono kok. Diomong apa tak ngeler. Ora bar nek ra mbok omong hidup tak krungu. Nek ora ora genengan, Mbah. Ora krungu. Apa digoler nang? Hei. Katal tak buju iki lho. Kono nah, pas aku langsung rono. Gak, kene lho urung bar. Nek aku karo Kene iki urung bar. jam gawa. Kandhani wong wisan wong anu piye. Ya kudu iki idu andeng kuping ngono nek ngono Nang alas iki, guys. ambek kami niki tak dengok lebet kresek-kresek nanti. Celuki gak krungu. Tak parani anggere ape ngasak mangan. Tak ketel au ora sama kok. Iya. Kalau ndang tak golek ibene kresek-kresek nanti wong bae ini dan nang alas ae. Ayo. Ayo nang mulai nah ya. Nah ini guys, kapung sak iyup. Nek panas yo lentere. Panas ya, guys. Ya Allah. Guys. Wis bar. Kono Endi? Lah kula ning dalan ku. Wis kok ngisor. Guys, wis akeh. Alhamdulillah guys. Pas adzan duhur iki mulai pindah nggone Pak Ditris. Sing bawon kongne Pak Ditris guys. Sing kene rampung kabeh. Saloke jek nek sing ning gubuk ki Mang Lekman. Abuke iki kurang njupuk neh. Ayo gercep. Ya aku sing nggo motor. Mbok tumpaki Apa nih? motor. Alah yo ora. Iya nya. Yo goncek kok. Ki kontaknya piye ki? Kok kacar jerone misale sek. Oh iya. Motor tumpaki kok. Kontaknya kon gak jero ya guys. Alah. Sing cek ning kono sapa, Lek? Oke, ketemu poras lho. Layar oh. Layar rek gak dicangking piye? Cangking, Lek. Sing cek ning kono sapa? Ya ya lah Jawa nyangking apa ora? Nek saya. Lah ya layare digowo apa ora? Mbok ngorono. Ya wis Lekman mang wis roh rek. Sing ning isor ijek lek sing uletan digorono Lekman setengah sak ndek ngono lho wis digorono Lekman. Wis ditutupno Lekman kok. Lha iki layare digowo ora? Ya goyo. Lho, lha piye kok? Sopo ora lek? Ini berukat, ngene lho. Ayo. Bismillah. Lah tamange mbok omongi nek. Wis mbok omongi nek mbok kon utupno. Iki mbok kakno apa ora? Iya. Heh. Ya wis roh Lekman, wis bar rek. Alah, ngeten guys motore. Iya. Alah munggah ngeten. Alhamdulillah.
layar diseret dulu. Oh ya. Yo. Gue rungan lagi ya. Nyeret layar dulu. Kalau aku wes dole aja dek aku. Motor rapi ya, motor anu ngene Kak. Lah ya ora duwe elek lek. Sing elek ora duwe. Ya. Astagfirullahaladzim. Tiba guys. Ya Allah. Salah. Guling. Astagfirullahaladzim. Yowok guys. Wis nang minggu iki lho ya. Minggu iki lho. Iki ae. Lor malah heli. Alah. Minggu iki nepuin kok. Oleh yang kok ini. Mulai nasi hidup. Walah, anak abuke ya. Bayangane anak abuke iki. Didono ae ya abuke iki. Ben kena nggo bunga. Lah anak abuke lek. Apa? Tunggak. Tunggak wis kerak ae. Kayae makan siang, guys. Tangan awan, tangannya bliket kabeh. Kene jual. Kene kuwi lho sampean ngulon ae ya ning kalenan kuwi mek sak timbo sing resik mang ndi, Lek? Hah? Timbo sing mbok rebon mbok isahi mang ndi nggo mek banyu kuwi. Kok tinggal kono. Malah ning kono. Pula masaku juga butuh Kak. Lah nggo ijo ngono anggite. Iki lho nang aku nggo. Iya, kata iki sampe ya. Guys, larang mangan sik, guys. Kira gua itu. Ben sak ngene. Terus mah arep buk kae itu. Ini Mas ning iso kene ya. Perotal mang. Heeh. Paling tak tas, abot rek mbek kopi piring. Apa gowo? Alah jebuk ya kuwi kok cek makan kok. Alah, bantale ning kono ndi, Mbah? Lho. Aku tak kok Enggak apa-apa, Mas. Yo mengko ya tarik. lampu mantap. Lanjar. Mulai dia juga nah. Ketok. Lalu mangan sebelah kene iki jam piro? Bar aja wis. Wis ana adan. Masa sana adat. Wis. Rapat bisa. Ada kae opo.
Jalannya abu atau dinggo apa? Apenakan ya lek digowo ngidul kok ngalor neh. Ya kan coklat gimana? Oh, lah. Bambu. Ya sing kono mang jere kurang sabar. Wes mangke ijek enek Gedang ijek. enek turah ya lek nek rata no e. Soalnya turun apa sekarang toko. Enek ning setengah ngono lho lek ndek. Paling nek patang bak ya ijek enek. Yo malah akeh. Luweh ya lek nek patang bak ya. Oh, jek setengah. Ndek kok. Gedang kok Di ijo sejak jalanan. Kenapa mulai ngono? Sampai kok privati. Lek ra senengane ngono kuwi bobo. Ayo. Karena pertalite saja. Pertalite korene Kurang terus patang lare. Emang tak nanya roh? Ya. Iya nya. Ayo. Aku gini ngono juga lah. Walasake wapi-api agak mupeni lho. Kok mau urusane kok ngurusi konoan. Kowe mari malah. Iku masuk pijakanku. Iku pelas. Gak bayar enek kok. Gawe tausan tikus, makan tikus. Kan Pak Krak manel tak kore tak tawani. Makan tikus. Pak jangan kaget Pak. Ya wis, ternyata Kilo ndek lho jangan. Ya. Iso ra iso mangan kudune. Ha iki engko dihabisne ora apa-apa ning kene. Sampai dientekno pisan. Apa-apa sih wong yo. Pak Desu jangan ke atas. Iya. Kucing kok kono ya Mas Mang. Lek jan tukang mak lho. Tenang tak terusna. Tenang pokoke iki. Tapi manut kan tenang. Manut kok penak ndek awakku. Tenang ndek barang kok teluban. Mak dia ning ngene kok. Jan ki penak diopeni. Diopeni. Kan taji lah ya padha kan taji ki ya benar. Lah lek free ki lah padha ae. Aku kangen. Rodok Apa kuwi. segala? Enggak. Aku biasa ngapain ngejo tiktok. Ndi Andri kok jangan Andri. Oh. Ambek pelas iku ndana. Goyang dong ya. Sambal teri ya nek. Malah mongko kurupane ya Allah. Ya iki lho. Kita jalan tak nganu tuh. Aku kelompokan banyu awang-awangan mangan. Iya iya. Jangan Andri. Terus sambal teri kaya ngene. Udah dari yu. Oh iya. Halo, Oh jangan Ale. Ya apa? Menak menak. Jan. Sambal teri lho. Ya. Pedek sore untuk berkat lele. Ya. Lah tirona nek lele yo, Pak Jara. Bentuk yo lek. Ngaran suroy. Nek Bebas pokoke. bebas Lele yo lele. Seneng iwak ngene Pak Giem. Jualan-jualan. Duwane olah kok. Bebas yo nek sing ning ngarep yo ngarep. Sing ning biasa. Lah aku rak sing duwe nganu mel-mel kuwi Nek ngaron. konku ki nganu, cara meno ki nek lele bangsane ngono ki nek mapak tanggal mesti turunan suroy. Yo lele bae. Yo lele dhewe. Coba pas. Tanggal ki mie ayam, bakso. Iki lho, iki lho gak mampu. Jangan bakar. Iki lho jangan nagih. Iya, Di sik, balik Mbak, tak mulai delok iki. kapan lho? Lah kapan iki lho? Kuwi mie ayam ngene. Kok Gianto kuwi ngono ya? Iya lek. Eh, Bakso. kono adikku ki ngene. Sego dadi tubuh wae bakso sitok wis gak payah wis gak tahu gak apa. Wis gak sangemi. Sayure juga. Kok kadang yo super mie loro dengan dure sego wis. Mentan. Entar. Kadang dok kita mungkin pasang ke pasang ngono iki. Ya, ku mentan ditumpangno lah ya ora Ngono ki apa. cek nek gue sesore mentan. Lah yo bani, yo ora apa. Gue bisa kena langitan terus.
Buan lagi yo rek gedang mentah ya model rek. Jangan. Bapak ki Tahu es duwe belum di sambel teri. Lho. ngundang aku kok mbok ayak tak pegangan. Kok delok kan Jangan ikat patah lubah. anak tuwake tak isak. Tuwake Patah wes lubah. enak kok sampeyan masalah cara gelem. Nggih, Pak. Lah motorem Jangan aku. ora sangkrah mango. Wis mbok gawa. Ini yang kerbusut. Kurungan mango. Ini kok tapakan pri. Pri. Iwak. Iwak ayam Filipin. Kata wong ora tak Lah motor kok eran-eran yo yo. Motor kok ran-rani. Kok sambelnya tumplek Pak Sarah. Wes tak blek lho rek. Lah isen kok. Lah kok ngene rek mangan piye rek kok. Awake bingung kok. Wow, saya lho. Aku matri jangan kurus ki Mas. Yang pakai sambel apa? Tempe anak anak kemang ini. Mari sekul kuwi. Tempe kemangi. Kulo pri tempene cek nganu kok cilik pri. Lho, Bu. Tempe gede lho. Lah, dodonge itu. Berarti ketemplon nang Kilo. Iki setahun. Mulai Yang penting sejak setahun. Kesan kotre incer. Nah, aku tak ngono tak. Nah, kok beri tapi terbat-terbat. Maden lho tahun kan. Wong ngene jadi Pak. Wong melok sensasi ae yo. Mergo nek kan. Wis Kilo Mangan bae kok kesu malah. Wegah tenan nang ngrasakno ape mangan cuma sam. Wegah. Mana rasa mama lho. Yujat. Kok nek kata rantai Wayahe istirahat Iku kok pri awan pelah. istirahat ya. Jangan. Mereka nih aku, jangan. Ambang pula kok ngentekno. Ora cukup balik. Jangan. mau juju tak blek. Jane iki klan menir ngono lho digone. Ramban Alah. anak iki. Lah nganu Mbah. Sing apa-apa aku ngono kuwi ndeke paling mikir engko sesuk ape ngabuk kesel nek tak bontonak. Engko tangi karek nggae apa ngono. Lah gak nggawa soto. Lho soto bening nek ngracik lho piye soto ki mangane panas. Anget-anget ning ngono nek nget ning apa? Gak yo. Ya dadi ora enak. Ya ora enak wis ora lah. Digaweni cakar ndas kumang nek daging kan aku moh. Senengane. Aku gak seneng Mbah. Yo melok ngiwangi iki cuma yo iris-iris apa iki iso mak par, tapi nek angkat junjung ngono kuwi yo ndeke gak iso. Gak gelem. Konco terus sampai Sing biasane sing tukang anu ki timbil tangane do cekidang-cekiding. Arek yo pas sampe nek gawe. Nggih, Mbah. Ngepasi kuwi dinane. Oh iya mbek orang pisanan. Kalau lagi pintu iki lho. Bu, diseleknya bentale tak unsal loro no? Iya, bentale. Walah semutele gitu ya. Pengen bobok kok ngono dah. Banyu gak isor. Ngisorem ki ngeti kuwi, ngisorem. Semut kok ngono. Alah alah. Wis nang, Bu. Lu gak ngisor. Malah sak ratu-ratune metu kabeh iki. Yo ning kene iki, Mbah. Sutrem aku yo ning Heeh. Lek sutrem kae sing di ya sing kono kuwi omahe mbok. Ngono cara disemproti iki lho mati kok ngene iki lho. Omahe iki ngene iki ning sor-sor gede, Mbah. pring, gubruk mang, Mbah. Tapi nek kok kono tak kesel ya, Mbah. Iya ladang. Mana itu? Kok kono kesel iki engko malah yo kesel padha kok. Toto mah hati Munggah dulu. medung. Anakku Itu kan anakane Oh rencana aku anu. raya tak tukar. Servis kepala. Servis kepala. Mer. Abang. Ya. Mbak, pengen nama terbitu loh. Nanti oli. Walah aku ngene lah ya wong jan ki gak wong tipis kok motor guguklane kok kaya ngene jar aku Nganggo aku nangis.
ngene ngomongi ala iya. Ora roh sortenane, gak roh selae. Montor kene ra awake dhewe ngono ki kok. Mlayune elik lan banter kalau motor anyar ku mau kalah. Iya. Karena saya numpaki. Kalau sing gas yo nak aku. Terus Nah aku ambek jan alon-alon. Lah PTX lang tak seleb buri, tak seleb trip ku wah emosi deh. Waduh, tak terus buri gitu aku kalau aku lewat aku numpaki dah. Lah nek nek cara aku cah enom ki yo, cara mono cah ayu santupane trail aku seneng. Rambutnya diabang. Kuwi jenenge wong pamen. Aku nyawa seneng cawe wedok lah kuwi. Sing kaya aku ngerti-ngerti kuwi lah. Trail. Alang motor gede mati. Gak kalau ngono. Lah pengen tuku anyar kuwi iso ae. Karek niate le. Elak nek kowe. Niate wong ora ditukokno kuwi kok. Ora ditukokno kuwi. Mikir butuhan liyane. Ngono tuku mobil yo jan-jan. Ya tak omong mek wek Suparman mobil nggo apa? Lho ora nggo nek metu-metu sak keluarga. Nek kan duwe nek manjang kok. Lah nek aku no. Lah iki tapi nyakrok. Pengen nyungsek. Lah jarekan bangsan kok le 70 eh. Lah. 50 enek le. Karek delok montore. Lah nek nganu Mbah, L300 sih tepak Mbah. Mantu omah penggo mabot to. Ora wong sing di Mobil apik kuwi ya? Iya 50 juta kok. Iya kabene. Kok online? Oh, alah. Wong mantu kabeh mati gantung. Sing sapa, Mbah? Sing bojone lek Karti. Duwe kon ngirim dhisik didono mobile iki wis ning perjalanan wis mobile meh teko gonem duwe ndang kirim lha kuwi dikirim tenan mobile mandek dalan. Aja gampang percaya ning online iki online. Lah kok nek tak tukokno ladang nae yo ndek iki. Lah iya. 50 juta ki ora 50 sithik. juta. Walah nek ngrumpukne mbayani. Nang kebon yo cepet sak panenan. Kebon saiki arek ndek yo nggih boto arek iki. Kebon saiki. Wong gak nggon mas ditebang nggih boto ngono kok aku tak. Wah, nanti Mbah. Kok ning Lahat kono ya? Sak nggon iki ditebang kok omahe. Lahat ki Sumatera ndi, Mas? Selatan. Palembang. Betul ning Lahat. Oh, ning Palembang. Iki dire pas Lha mau apa ning Lahat? Kan tinggal sandekno lho sing anak anune iki. Tapi bakal Blok anu wae, blok anake Panijo iki. Iya. Iya. Yen, tapi penau ning kono kowe tau nang kono? Tahun. Lah kok kene Masa Pak Desuki kan wong sugih rek boto barang ya, Cak. lah ndek Cek Joko Cek cilik lek rono ne. Ora kan karanan awak sugih lho saiki. Suke wong anut batur-bature ngono kuwi, Dik. Mosok tau ge boto. Wong yo sak geleme ngono kae, Dik. Jenenge wong jere pinter angger wayah panen ndek lunga. Engko nek wayah ngono kuwi lho rendengan, engko nek wayah panen mulai ngedoli gabahe ngono jere. masuk kuwi. Seper kurang kuwi. Iki yo bae babakan. Tapi kita Cara mono bandel ya nom-nomane Pak Suwi bandel kuwi. biyen ki yo Ngilangno pedah federal barang. Mbah iki sugih karan Terak-terak ngono kabeh. Lah bature lek man kuwi Dik ben Dik. Badukan sing alet. Ning Selepan ya mbek lek man. Bal aku yo iki. Lah ya bolo Jokone. Nom-noman mlete lek Pak. Hendrik, sepun Hendrik. Lah ya. tapi kamar kuwi ning Medan barang lho, ambek Suri. Lho tapi untunge ki anake ora bandel kok pake kok. Jambingan dari Medan. Lah ini Medan barang aman ki. Ada pitik. Palembang Lampung. Lah yo mulai godhok 300 ditawani bacan Rosi ambek meja Surine. Suri. Lah iya. Lah ngono kakak. Ngono yo, Mbok.